Guru karepto dening Yusra Edi Nugroho. Bapak Ibu guruku Priyayi Prasojo, ngagem tesma nuntun sepeda. Agemane putih cara ndesa nanging tansah dadi tuladha. Sabare jembar kaya segara, ngelmune tulus tumeking driya. Bapak Ibu gurumu Priyayi milenial, ngagem laptop weton monco, kebak warta maneka rupa, nanging apa ya padha pirsa agemane cara apa? Kawruhe lan ngelmune apa wis tumeking rasa? Awit ngertimu mung ana layar kaca, ketemumu mung kala mangsa. Kok sambi gojek lan ngeluk raga. Bapak Ibu guru, muga-muga tansah tetep dadi